Sinar budaya Sakjose Josise Jawa Timur Santoso Indonesia dan juga kawan-kawan adik-adik sing nek ngarep gapura padha minggir yo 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 ayo Mbak Reni yo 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 ho ho ha om ho hey ho hey hey oh hey ah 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 ha eh yo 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 Amuk Suramrata nggih budale sang singa bareng kan uga sang kucing Candramata nggih anggegi Kakang Giri Selan uga mbebayani kang sampe tansah kapalang dening para satriya-satriya sinar budaya jangkep cacahing wonten sekawan weh Pindoda ono tamak nok gerleno mangendamu bakal tak rujang-rujang sikil sarta balung ira durang koro suwur kawe tenaning sesama ayo coba Mas Padak yen pancen darbe watak satriya mambara topo manjo didikir nabi yo masih bersama Sinar Budaya. Oh, Ya, ya.
Bergoyang bersama sinar budaya Novan Audio lan gotan saka sengkuyung dening kanca-kanca YouTuber Kolom Ngopi Ulun Agung asih dalem sayangku Dos Dempyak budale prowadya bala enite turangga gebyar busanane sorae mbata rupa harek srugu moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya sing sayo lan uga sarta sing rukun Dempyak budale prowadya bala enite turangga gebyar busanane sorae tata rupa arek srugu moro sayakti dadi tulodo tamtama sinar budaya ayo lur goyangane sampai pagi ya iki lo dagangane Dempyak budale prowadya bala goyang kiri, goyang kanan asli lur sinar budaya klasiknya tulung agung Dempyak budale prowadya bala enite turangga gebyar busanane sorae mbata rupa ayo arek srugu moro sayakti dadi tulodo budale sinar budaya Sabab sing hati-hati bengkong lan uga wirang wonten ketinggalan menika wonten santosa sarta ragit turangga sinar budaya yo
hati-hati ya. Ojo nganti lali panggil aku. Saya. Yo. Wance sorot orang ngira orang ngimpi yen to bakal kasembakan dengan para setumu li saking balila tumuju satung asmane ayo Mbah Karji jajal lagi beda malaikat tunan pinarang mereka wonten Pak Kus kan mijil saking Wonokromo Gondang ayo olah kabri gelaning dening para satriya-satriya kanton rengginas lan uga kesit-kesit ya iki kang diarani dening Turangga Bingkong dan juga kawan-kawan ger Sinar budaya. Oke. Ayo Lesa sing alon wae kok tak jamune piye jamune jamune Mas Yayan masuk Ayo ger, buka titik, goyang titik, buka titik, goyang titik,
Siti Blekek. Gentayangan yen awan ratoyan mangan mung klisikan yen kelutan bisa turu amung tansah mikirake sliramu wis suwe pisah gadhe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumanding digoyang bersama sinar gentayangan yen awan ratoyan mangan mung klisikan yen dalu ra bisa turu amor tansah mikirake sliramu wis suwe pisah barang saiki ketemu wong ayu mrene yo nyedak aku tinan mari kangen waton sliramu sumanding sayo masih bersama Sinar Budaya dari Desa Kedung Cangkrik asli lo GBC yo.
yo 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 Ciro lupat ayo ha saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kapethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe ye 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 piye karepe kok aneh mok gawe korek semu lucu saiki wis mukti kowe anyelaki ora patut becike yen kepethuk bebasane rasa ilang manise
nyatane lali sumpae ye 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 piye karepe
Kilo caranane turunggo sinar budaya Sikro nayaka hangayai karya pakaryan ning praja gumrego sengkut canco tawi wanda manunggal sebya dampya dimenastri sora gumuro samya rabuk ngarsa estu praja dawuhnya sang nata sajuru ayahi karya Sikro nayangka
ora iku muro samya abot arsi estu praja dawuhnya sang nata sadurung ayahe karya oh sikro mayaka angayai karya pakaryan ning praja kumrego sengkut kanto tali wonda manunggal setya dampya dimenastri sora iku murwa samya rebut ngarepe metu praja dawuhnya sang nata sadurung ayahe karya Mas Jas. Yo, lah, yo. ayo Yo. Jas. Eling nalika semana Sri Ramu tak anti nalika tumuju ing Surabaya. Pak Tris. Nalika wong loro awake dhewe numpak bis harapan baru. Entek sawah, entek sapi. Lagune Pak Didin iki Pak Jebul Tris. kaya mangkene lelakon urip sing tak sangga. Kenangan nalika ing Surabaya rangira tresnamu mung gawe lara aja dumeh sliramu sekaton ayu bener pisan wis ra eling karo aku lunggus nyanding rasane ra bisa ilang Surabaya wis ra eling rasane urip sing susah barang mulya aku terus ditinggal lunga ayo Kang Eko ya Sinar budaya. Dadang Bagong ning kene lho Om Tris. Tak baturi kae lho. Ayo lo. On ngirimi lo, Dang. Leres Om Tris. Kancane ya dikirim. Iya. Aman. Pojokan ke tawuran tok iki. Bolok kene. Kulon tawuran tok iki. Tawuran iki, Pak. Sing sarwit ke aman ke? Tim keamanan. Pojokan gapura tawur iki. Ayo siji
siji-siji diaturke kaya ngapa lah ngapri gelane dening para ya lah ora rugi ya tuh hei Santoso show ayo man paman aku enggal diterke baliwan lah iki tampan ana waduh weh besok murus lah aduh tuh kosek ayo jos Pak Eko gondrong Pak Eko